Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados ing Gusti Yesus lan panguwasa dalem anggenipun tedhak ing alam donya badhe asung kawilujengan lan margi anggenipun nuju dhateng swarga. Pancen wonten ing pakaryan-pakaryan dalem Gusti wonten saperangan tiyang sing boten pitados lan tinarbuka dumateng Gusti Yesus lan pakaryan-pakaryanipun. Mirungganipun tiang-tiang Parisi saperangan, para imam kepala lan pinituaning bangsa Yahudi. Tiang-tiang menika yen pinanggih Gusti Yesus mbok menawi ulate peteng, awit dasare boten seneng boten nampa Gusti Yesus. Lan sedaya sing saking Gusti Yesus mbuh kuwi pakaryane, mbuh kuwi pangandikane. Kaya awake dhewe nek jenenge wis sengit karo wong, menika ya sakabeh-kabeh disengiti, ya omongane, ya tumindake, ya blegere, ya ambune. Lan menika dados ciri wanci kula panjenengan sing lajeng angel ngapura, angel nampa malih tiang-tiang sing wis awake dhewe sengiti, mbuh merga tau nglarani awake dhewe, mbuh merga pancen awake dhewe sing duwe masalah karo wonge, utawa merga sikape sing kadangkala beda karo kebiasaane awake dhewe terus sengit. Nek wis sengit ulate peteng, awake dhewe ra bisa nyawang apike saka wong sing awake dhewe sengiti. Para imam kepala lan pinituaning bangsa Yahudi mbok menawi nggih nggadahi sipat sing mekaten tumraping Gusti Yesus. Waosan Injil dinten menika paring gambaran kados pundi saperangan tiyang sing maiben tumrap menapa sing ditindakake Gusti Yesus. Ning eloke tiang-tiang menika boten ngrasani neng mburi, lajeng nyuwun pirsa dumateng Gusti Yesus bab panguwasa dalem, kok wani-wanine makarya kaya nabi. Lan ing sakmangke ngaken dados putraning Allah, dados Sang Kristus Mesias sing nuwuhake gendera wonten ing tengah-tengahing masyarakat Yahudi. Kados pundi anggenipun Gusti Yesus paring tanggapan dumateng saperangan imam kepala lan pinituaning bangsa Yahudi sing maiben. Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 21 ayat 23 ngantos dumugi 17. Nalika samono Gusti Yesus mlebet ing padaleman suci lan ana imam kepala lan pinituaning Yahudi sing padha sowan ing ngarsane nyuwun priksa.
Panjenengan tumindak mekaten menika saking pundi wewenangipun? Gusti Yesus paring wangsulan, aku genti takon marang kowe. Yen kowe bisa mangsuli, aku ya bakal kandha anggonku tumindak mangkono mau endi dasar wewenangku. Baptisane Yohanes iku asale saka swarga apa saka manungsa? Wong-wong mau padha rembugan, yen padha dak wangsuli saka swarga mesti didangu, ya gene kowe ora pracaya. Nanging yen diwangsuli saking manungsa sing dak wedeni wong sak bangsa, awit kabeh padha nganggep nabi marang Yohanes. Wasana padha caos wangsulan marang Gusti Yesus. Kula boten mangertos. Gusti Yesus nuli ngandika, yen mangkono kowe ya ora bakal dak kandhani endi dasar panguwasaku anggonku tumindak mangkono. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus anggenipun makarya asung kasainan tumraping sesami mirungganipun ingkang pancen betahaken pitulungan, ingkang nembe nandhang sangsara merga sakit, merga kabelenggu ing dosa lan panguwasaning setan. Pranyata menika adamel persoalan tumraping saperangan para imam lan pinituaning bangsa Yahudi. Temtu boten mligi merga Gusti Yesus sing sae tumraping tiang-tiang miskin, tiang-tiang sing sangsara. Ning kula kinten wonten kepentingan politik saking para imam lan pinituaning bangsa Yahudi. Awit Gusti Yesus sansaya terkenal lan anggenipun terkenal menika terkenal apik saengga kathah masyarakat Yahudi sing kasengsem dumateng panjenengane. Menika tentu dados persoalan awit gerakan-gerakan alit wonten ing bangsa Yahudi rikala semanten diawasi dening pemerintahan Romawi sing jajah Yahudi rikala semanten. Para imam lan pinituaning bangsa Yahudi kawatir nek apa sing ditindakake Gusti Yesus menika mangkih menyulut perselisihan kalian kekaisaran Romawi. Mila para imam lan pinituaning bangsa Yahudi nyuwun priksa panjenengan tumindak mekaten menika wewenange saka ngendi? Saka swarga apa saka manungsa? Saka kekaisaran Romawi apa saka bangsa Yahudi? Saka sapa? Menika penting tumraping para imam lan pinituaning bangsa Yahudi awit naminipun wewenang utawi kekuasaan wonten legalitase. Nek pancen resmi, pancen sah ora masalah. Ning nek boten resmi utawi boten sah menika lak saged diwastani werna-werna, mbuh kudeta, pemberontakan, penyesatan atau bid'ah, aliran sesat lan sapanunggalane. Gerakan-gerakan sing boten laras utawi adamel sensitivitas tumraping kekaisaran Romawi menika bahaya. Ananging Gusti Yesus priksa kula kinten menapa sing dadi kepentingane para imam lan pinituaning bangsa Yahudi, saengga lajeng boten langsung jawab ning balik kanthi nyuwun priksa. Baptisane Yohanes kuwi saka swarga apa saka manungsa? Nah menika nggih pitakenan sing tumraping para imam lan pinituaning bangsa Yahudi marakake ewahaya. Nek dijawab saka swarga kok ora percaya karo Yohanes Pembaptis. Nek dijawab saka manungsa, mengko dikepruki karo masyarakat sak bangsa.
Merga apa? Masyarakat percaya yen Yohanes Pembaptis menika nabi utusaning Allah sing nyawisake margi kanggo rawuhe Sang Mesias. Mila jawaban aman menika kula boten mangertos. Awake dhewe sok-sok ya nek jawab pertanyaan sing ana kepentingane, sing mbok menawa ya ngancam awake dhewe luwih becik jawab aku ra ngerti. Biasane wonten ing brayat umpamane simbok kelangan duit sing disimpen terus anak-anak ditakoni, garwane ya ditakoni, duitku sing nang kene nang ndi ya? Jawabane sing paling aman ya aku ra ngerti. Menika jawaban aman ning ya jawaban sing ora bertanggung jawab. Mugi-mugi kula panjenengan sami lumantar sabda dalem Gusti dinten menika sansaya pitados bilih panguwasa dalem menika saking swarga lan nuntun kula panjenengan nuju dhateng swarga. Pinuji Allah sak menika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.